Oh ngono. Dadi aja sujanan yen ora ana buktine. Heeh. Kabeh kudu dirembuk, ana rembuk, dirembuk ana gunem dipecahkan bebarengan ya mak. Angka 3, angka 3 ya kuwi aja gampang nyalahke. Aja gampang nyalahke. Sak banjure aja sungkan lan pekewuh mergo 90% orang yang sudah menikah kuwi 90% adalah komunikasi. Dadi komunikasi iki penting. Aja sungkan lan pekewuh. Sak banjure apa anane? Dadi aja di anak-anake nok. Oh ngono. Iya. Sak banjure ya kuwi aja gampang muring. Oh ngono ya mak. Kaya sing biyung kandhake mau ngarep. Dadi ana masalah dipecahkan berdua. Lah sak banjure apa biyung sirikane wong omah-omah. Sak banjure ya kuwi aja lelamisan nok. Aja lelamisan. Aja dikulinake mbujuk. Kabeh kudu matur apa anane. Oh iya. Iya. Sak banjure ya kuwi kudu ngudi kadiwasaning jiwa. Gelem ora gelem wong yen wis menikah kuwi kena diarani wong dewasa. Dewasa jiwane, dewasa pikire. Iya. Sak banjure aja nyepelekke perkara. Oh ngono. Ning ya aja gawe perkara gedhe dicilikke, perkara cilik diilangke. Oh iya. Sak banjure angka 10 ya kuwi aja ana campuh tangan saka wong liya. Oh ngono. Wis berkomitmen berdua ya kuwi yen ana masalah kudu dirampungi wong loro, mengko mundhak dadi padudon yen wong jaba melu ngrampungi perkara. Oh nggih ya. Kaya lakon sing kagelar iki mau ya to Raden Gatotkaca Dewi Pergiwa. Mergo ana campur tangan saka urusane wong liya. Oh iya. Ora lidok wong liya mau duwe pamrih. Oh iya. Iya ya mak iya. Alhamdulillah. Iki uga awake dhewe disengkuyung kelawan dulur-dulur WMC Wayang Mania Community. Dengan slogan siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Wah iya. Dadi ora fanatik ya. Dadi kanca-kanca dulur-dulur WMC ki mau arep ndalang arep nonton mirsani dalang sapa wae no problem. Tur uga duwe sangu dhewe-dhewe. Arep nonton dalang A, aku arep delok ikine. Aku arep nonton dalang B, aku arep delok ikine. Kuwi dadi ora menyebabkan berdondino. Oh, nggih yung. Luar biasa. Pagelaran malam ini juga disiarkan monitor live streaming Joko Channel Asta Brata Media. Dadi sing ora kepareng rawuh, ora saged rawuh ana ing lokasi, saged memantau lumantar live streaming Asta Brata Media. Wah iya mong iya. Iki pagelaran awake dhewe sowan marak mangarsa ana ing Peting Kutukan Randu Blatung ora ijen. Iki uga ana pemeriahe. Oh iya. Sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu kudu lumaku. Nggih. Sapa adikku wedok ya kuwi Niken Salindri Kang Mijil saka Kota Tahu. Kediri punya. Iki ikut memeriahkan pagelaran pagelaran wayang pada malam hari ini. Wah iya di Jumeneng kareben saya gayeng saya regeng swasana ing bengi iki. Monggo Dik Niken Salindri Jumeneng ing pepanggungan sepote. Yuk, monggo. Ya.
Wilujeng dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Sugeng dalu Mas Akbar. Nggih. Ye, kita bisa ketemu lagi kawan. Ya. Apa kabar? Kabar baik, apa kabar juga? Aku juga baik. Wadah. Kok semakin muda sih? Masa toh? Makin kurus loh sampean ki. Apa nggih? Jane mikir apa-apa. Yo mikir niki mikir sapa? Yo kuliah semester akhir kan pikirane banter gitu. Oh ngono, perasaan wong-wong kuliah kae malah tansaya lemu loh. Sampean tansaya kuri gak mungkin lek mikir kuliah tok. Lah mikir apa? Mikir apa? Jujur ae lho mikir apa? Yo Kita ayo mikirkan diriku tuh. Ayam. Nggih, niki ketemu kita di Blora. Di Blora desane Dukuh Peting Kutukan. Randu Blatung. Nggih. Randu Blatung. Nggih. Randu Blatung Blora nggih. Nggih. Nggih, dalam rangka pernikahannya Mbak Anggun dan juga Mas Adi. Edi Pramono. Oh, Mas Edi. Nggih. Didoakan semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberi momongan. Nggih. Pernikahan itu adalah pahala yang sangat luar biasa, Mas Akbar. Amin. Nggih, Mbak Anggun juga harus setia nuruti karepe Mas Edi. Nah, itu sudah swarga, Mas. Heeh. Sing ngendi to ki jane mantene ki? Yang Mbak Anggun pundi? Bubuk. Ya Allah ditanggapne babuk. Gak kuat. Malam pertamain apa, Bu? Banter lek omong. Masa kan malah penasaran. Masa ditanggapne wayang kok mantene malah wayangan dhewe ning jero. Ya. Ayo Mas ndelok Mas. Rumangsaku kok. Nggih, lho iki sampean iki ditunggu-tunggu lho Dik karo para warga masyarakat ning kene. Wis dianti-anti lama. Ya to lho, sing mirsani uga wah banyak nggih to. Oh nggih, alhamdulillah sing mirsani kuwata sanget niki wonten sing muda-muda, ada yang tua-tua. Komplit. Nggih. Komplit tuku kara ning ditadai tampah. Apa kuwi? Warga Blora mugi-mugi rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Tuku kara kejeglong sumur. Apa kuwi? Warga Blora mugi-mugi panjang umur. Amin. Ayo sampean tuku apa? Tuku kara. Tuku kara. Lah kok melok-melok ora oleh, melok-melok ki ra duwe inisiatif dhewe. Ora tuku kara. Karane iki lho aja. Oh iya. Ayo mikir dhewe. Masa muda. Nah. Adowi pepeteng. Wah. Warga Blora meteng bareng. Kok ngono to ya aja. Bukan bayine iki lho sing maksudnya ndongakne ning panganten muga-muga ndang diberi cepat momongan. Amin. Nggih. Dari warga Blora teko penganten bareng ki lho. Maksudnya salah satunya yaitu Mbak Anggun ya dan ngono. Mas Edi Pramono. Iya. Begitu Dik Niken Iya. Luar biasa. Kamangka aku mau krungu-krungu Dik Niken Salindri siang tadi tanggapan kita Nggih. teng laladan pundi Dik? Di Boyolali. Lho Boyolali tekan kene iki adoh nggih to? Mboten. Pirang jam? 5 menit. Kuwi 5 menit numpak buruk apa piye kok? Tak tinggal bubuk. Oke. Lah Boyolali bot campur sari, Dik. Nggih, campur sari. Campur sari bengine melu ngregengke kahanan ning kene. Ha ya luar biasa ya ta. Alhamdulillah Mas Dalang. Nggih. Saiki ayo aku kepengin sampeyan nembang Napa? Tembange monggo kersa ning sak bawane katur spesial untuk pengantin berdua. Oh, mengaten. Nggih, Mungkin wonten pamundutan napa? Mardika Riyin. Oh, Mardika Riyin. Mardika Riyin bawa apa sing madhep-mantep dispesialkan diperuntukkan untuk pengantin berdua. Iya. Sampeyan teko kene mau jam pira? Ndungaren takon. Duh takon no arep. Tekan kene jam pira? Teko kene iki mau jam pira ya? Jam 10. Setengah 10. Oh. Ya sing kagungan damel. Pak Mulyono karo Ibu Kasni kuwi wis nganggep aku ki kaya dulur dhewe. Buktine enek, Dik. Pundi? Buktine enek. Buktine napa? Buktine wis nganggep dulur dhewe. Aku mau salin macak dalang. Iki ning kandang sapi. Kok ning
kandang sapi Lah kok. nek daleme Pak niku mau sing digo transit, mau ngguri aku salin ning kono kandang sapi gitu. Wow. Oh, dadi suwalin bes kapan ngono. Lah ya persis no sampean. Iki acarane pernikahan ya to. Sampeyan ngerti apa ora? Bedane sapi sing wis kawin karo urung kawin. Iki beda. Sapi sing wis kawin ambek sing urung kawin. Heeh. Beda. Apa ya beda? Apa bedane iki? Bedane iki suarane. Kok iso? Sapi sing rung kawin, Heeh. iki suarane moh. Ngono terus. Moh. Sing wis. Kawin neh. Sampeyan yo ngerti to, Mas? Ngerti tak Wis tiliki. tau kawin mbek sapi ya? Hei. Tak kira. Mas Akbar ya lucu loh, delok entek banyolane sapi kok kawin barang ki lho. Lah ya gemes loh aku ki mbek dirimu Nek ki. karo sapi karo kawin karo sapi anu, klambine nggo cincing netokno. Cah cilik. Sampeyan ngerti bedane kucing wis kawin ambek sing urung? Apa kuwi? Lek kucing sing urung kawin ka to? Heeh. Munine meow ngono ya ta? Heeh. Sing wis mau. Ya padha karo sapi kuwi Oh, mau. sapi tunggal sapi mau to, Pak. Heeh. Kok sewengi kok sing dibasur departemen perkawinan Mas aku. Ayo bawa. Monggo pelok, slindro apa barang. Campur mawon. Waduh duh, duh. Ayo. Tunggu seliramu rawon Dik Niken Salindri saya akeh kegiatan kudu saya sregep menjaga kesehatan. nggih Mas. Mergo seniman kini wis ketompo, yen wis laris ki sing paling angel kuwi menjaga kesehatan. Nggih leres. Nah, kudu dijaga. Wes sakniki mboten teratur kok mame. Ya makane kudu teratur. Tidur ya kudu teratur ngono ta. Terus Nggih enek sing merhatekne lho Mas ngarai Mas. waduh duh, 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 duh. Aku gak sampean perhatekne to. Ada. Aja menggoda imanku lho kamu. Heeh. Iman kuat, Imron sing ora kuat. Nah ya. Ayo. Ayo. Tangis kang Iki jane acarane iki ada dua loh, Dik. Napa? Acara malam ini iki ada dua sebenarnya. Ada acara apa lagi? Selain pernikahannya Mbak Anggun Safitri dan Mas Edi Pramono, Nggih. iki uga peresmian. Peresmian apa Mas? Peresmian wit gedang gitu. Oh sama nih. Lah iya. Untalo tak untal. Asa mengono-ngono wit gedang lah ya. Ya ya Pak, ora melu nanggap ya cerewet ya.
Iya. Ya. Tak pilih dunya akhirat ya Allah Ya Allah. ya Rabbi Ya Robbi. Ya Allah, alhamdulillah nutut loh Mas. Ya. Ki pun rampung bawane. Napa? Bawane sampun rampung. Sampun. Gong. Gong. Ditibake langgam menapa Dik niki? Ngenteni Mas Ngenteni Mas oke ya. Langsung buka celuk mawon ya. Monggo. Aku ngenteni tekan Wes. Muga tetep tanasa sumandi katya sampi bagus lancir Ya. Yuk dilanjut. Kledang kae bakal pranyata janjine datan citra gelang alit malut bisa sak umpama aja lali kalih Katur dumateng sedulur WMC Wayang Mania Community, mugi tembang menika saged dados jampining saya. Yuk. aku nganteni takamu kaya nganteni madone ngamahya janji mata rasa sumempa jroning kalapa
ngenteni sampun katur kunjuk pinanganten berdua. Iya. Lah ini ki sik aja lenggah dhisik, Dik. Niki Mas aku ki minimal 10 lagu gini. Wah, iya. Ayam spesial kok. Iki Pak Mulyono karo Ibu Kasni sih lenggah napa mboten? Bapak sinten? Pak sing kagungan damel. Lah nggih Bapak sinten? Pak Mulyono. Pak Mulyono kalian Ibu Mulyono. Masih kepareng lenggah napa? Mosok padha bubuke. Iya. Terus engko mulai piye lek padha bubuke nggugah ya sungkan yo to Mas. Iya. Tasih lenggah napa mboten, Pak? Nggih. Asik. Mumpung iki acarane iki ya langka ya to iso saged ngrawuhaken wayangan. Lah iki nek kepareng karenane penggalih katuran minggah wonten ing panggung. Kersa minggah napa mboten? Ayo. Nek mboten kula peksa lho. Nggih. Ayo munggah no. Digo kenangan kok. Monggo Bapak Mulyono kalian Ibu. Monggo digo kenangan kok. Nggih, digo kenangan. Munggah mawon mboten napa-napa. Ditambahi nyanyi nggih. Sae tambahi nyangoni malak sae pindho. Monggo Bapak. Monggo Pak Mulyono, Ibu Kasni. Pengantin juga boleh. Monggo Pak, katuran minggah. Monggo Pak Mulyono. Katuran minggah wonten ing panggung. Paring lelipur ing para miyarsa. Tindak mriki monggo suka-suka. Pak Mulyono datang penontonnya pada suka. Sekali lagi. Indonesia sing paling ambyar. Suwuk. Oke, ya. Oke. Hel. Ya. Diambung lho aku mbek Pak Mulyono. Weh. Diwakilne kalih sinten Bapak? Sinten Pak? Pak Joko. Oh nggih, Pak Joko Sumber. Nggih, Bapak Joko Sumber pundi nggih? Lho, jenengan teng mriki mawon kalih Pak Joko. Nggih, Bapak Joko Sumber pundi nggih? Pak Joko Sumber ayo dibaleni. Niki, Monggo. Ya, terang-terang Pak Joko Sumber ya. Monggo dhumateng Pak Joko. Monggo Bapak Joko. Pak Joko Sumber. Ayo. Monggo Pak Joko. Pak Joko Sumber. Aturan minggah wonten ing panggung. Paring lelipur ing para miyarsa. Tidak mriki monggo suka-suka. Pak Joko datang penontonnya pada suka. Dalang akbar sa-Indonesia sing paling ambyar. Iki. Matur Sugeng dalu Pak Joko. Sugeng dalu Mbak Niken Salindi. Nggih, Tepangan alhamdulillah nggih. Matur nuwun Mbak Limbo. Nggih. Kula makili Pak Mul nggih saderengipun Nggih. badhe matur kalih Nggih. pesen temanten nggih. Mugi-mugi dianggun sak keluarga mangke sageta ngantos pimpilan mintuna nggih. Amin. Kantuk keturunan ngaten nggih. Nggih. Matur nuwun. Saderengipun matur kula matur suwun sanget kalih Pak Mul. Nggih. Kula dek siang niku jam 10 Nggih. teng makam mriki. Teng makame Desa Mberan. Nggih. Badhe nyekar bapake Pak Mbak niki lho. Oh, nggih. Bapake Mbak sinten? Mbak Anggun. Oh. Ternyata niku udah kecelik wonten piantun Medion mriki. Ado-ado kok Medion badhe nyekar ngoten lho nggih. Piantune nggawa warit, nggawa pacul ternyata sampun resik makame. Dadi matur nuwun Mas Mul, makam sampun dipun resiki kalih Pak Mul. Menika percontohan nggih. Nggih. Ternyata Pak Mul niku
peduli kalih lingkungan Mas. Oh. Peduli kalih lingkungan iki badhe nyadrak puasa makamipun sampun bersih. Piyantun Madiun kecelik mriki wau. Nek mboten klentu putrane bakul sapi Pak Rajimo nggih. Kecelik saking Madiun adoh-adoh hampir resik Mas Mul, ternyata makamipun sampun bersih. Ngaten nggih. Matur nuwun. Ini kangge percontohan ngaten. Matur nuwun. Terus sakniki kula mangke badhe nyun gending Mbak Salindri. Oh nggih, menapa Pak? Pertama tali tresno nggih. Nggih, kedua. Keduanipun mangke tali tresno kagem temanten. Nggih. Kaping 3 kalih niku lho. Napa rondo gantungan. Niki wonten rondo gantungan mboten niki. Mriki bloro kathah rondo gantungan. Muga-muga mboten nenten malih nggih. Oh nggih. Nah nggih, mangke masalah sawer nyun tambahan tetep kula tambahi ngoten nggih. Oh nggih, nggih. Nah nggih pun tujune kok sangu kula ning adoh-adoh kaya mriki. Sangu nggih. Nggih, Pak. Matur nuwun. Wonten malih mungkin. Sampun kalih gending mawon. Sampun nggih, mangke Nggih. sing minangkani kersane mbak-mbake kali ibuke nggih. Nggih, niki Nggih. tali tresno jenengan. Tali tresno Sinten sing saged? dereng saged. Lho nik dereng saged tali tresno. Kula nek saged tapi Nggih. nganune sing boten saged. Napa Mbak? Niki. Kru kula. Oh, Waduh. dereng saged. Tali tresno. Heeh. Mungkin diganti napa mangku purel napa pripun, Pak? Ha nih. Mangku purel. Bapake saleh wis wajahe wis. Mosok tali tresno dereng saged. Dereng. Nggih pun nyidam sari ya nyidam sari. Nyidam sari. Oh, nyidam sari. Nyidam sari Nggih, monggo nggih, kalih nggih. kula nggih. Wah, kesane cocok. dan pikantuk. Bapak badhe nyanyi momongan. pisan nggih? Joget mawon. Joget mawon. Nggih. Kalih nyawer ngoten nggih, Pak nggih. Wah. Pak Mul nun sewu Pak Mul kancani rumiyin nggih. Ah. Kesanipun regeng Mas Mul nggih. Nggih. Ampun ditinggal. Lho, Pak. Lho, Ampun ditinggal. dereng ya, Pak. Pun Dereng lho, Pak. Temriki mawon riyen. Teng mriki mawon Allah. Oh, ngaten Ya nggih, Allah. Pun. Mosok jenengan supe, Pak. Nggih. Monggo nyidam sari. Ya, nyidam sari. Jane sing tak arep-arep tali tresno, Dek. Nggih. Niku karangane Pak Sigit. Pak. Sigit Jenengan Haryanto. benjing nanggap mawon nggih. Siap. Rasane digarap Nah, nggih. nggih. Kudu latihan, Dek, latihan nggih. Nggih, latihan. Tali tresno. Oke. Hah? Enggak, Pak. Heeh, ya. Monggo. Monggo nyidam sari. Kok ada ngenteni aku. Nyidam sari nggih. Monggo, dateke digarap. Ya, nyidam sari. Ah, yuk. Monggo Pak Joko. Upama sliramu sekar melati, aku kumbang nyidam sari. Upama sliramu manis, wong manis. Mati-mati Yo. Peting kutukan randu blatung bergoyang. Katur dumateng para pamirsa ingkang memantau lumantar channel YouTube. Mugi saged kapranan ing penggalih. Oh. Upama sliramu sekar melati, aku kumbang nyidam sari. Upama sliramu margi wong manis, aku kang bakal nywisani. Sinaksen bintange luku semono jadi prasetya hati. Dadi ati mitra rinoso rasa rasane dia iterasa jagat raya kali
ana ukir lan samudra lan manise aduh hati-hati lawase lanjut lanjut Aja bengok-bengok lek lanjut ki. lanjut ya Ya. nalikane rawen dalu atiku lam-lamen ira ayu ati ora bakal ali lakare lintake madu oh terus pundi kula nyuwun rondo gantungan saged mboten dereng saged Insyaallah. mosok kalah karo aku jane ya Pripun Pak Joko kan nyawer? lho siap nyawer siap Iya. Senes kula nggih Pak sing ngomong. Heeh. Dijupukne amplop buan. Iya. Alhamdulillah mboten kirang, Pak. Hei. Mboten kirang. Nggih. tetep lo sawer nggih Matur suwun nggih, Pak. Mugi-mugi rezekine kathah barokah. jane kula barokah. nyuwun niku lho rondo gantungan Oh. babe mbloro niku akeh rondo gantungan Oh, nggih, mengke Nggih. kersane Latihan nggih. dipinangan. Pod diganteni apa liyane? Apa? Nggih, Pod monggo. manut sing slendro, ganti Nggih, monggo. nuansa. Heeh. nah nggih Heeh. napa Mbak jenengan ndak monggo Mbake tasik dereng saged. Mboten saged sing saged napa nggih monggo wis. sagede nggih kopi jahe mun ayo bibi kopi jahe kersane dirasake bapak-bapak ibu-ibu niku nggih kopi jahe Nggih, matur suwun Gampang. nggih, Pak. Nah, dene kan Nggih. anu wah, lah iki. Ah. Dalange ampun nggih, Pak. Tak kira dikene aku tetap tampane. Padha niki. Isine duit padha. kabeh. Duit padha duwite isine ya. Ah, pun. Nuwun sewu niki sing gadah damel Pak Mul ya. Namul nggih. Lah ngopo kok sinden sing nampa amplop niku lho. Lah iki kula tambah sing kon bagian nyawer Oh, nggih. kados ngaten. Aduh. Wow, pun pesen kula kan. Wah, ngoten nggih. Heeh. Monggo. Anu, berdiri, Mbak. Berdiri. angin-angin. Monggo kopi jahe. Heeh. Kopi jahe. Heeh. Dibawani Mas, harusnya Oke no. dibawani. Heeh, monggo bawa, Mbak. Kopi jahe, Dewi, ya. Angin-angin. Ayo. Mugi-mugi padha sehat sedaya kamawan nggih. Amin. Heeh. Nah. Kopi jahe. Mas Joto monggo Pak Lurah Sumber, wakile Pak Lurah Sumber nggih. Mas Joto minggah bawa monggo Mas Joto. Jangan mengke tak sawere malih. Niki Mas Bob, sadurunge kula tak uluk salam riyin. monggo. Niki ngaturaken sugeng dalu kunjungi matang kagem sedaya kemawon pandemen wayang kulit. WFC Community matur sembah nuwun sampun rawuh. Ugi matur sembah nuwun kunjungi matang kagem Mas Arif selaku anggota DPRD saking P3 PP sama matur sembah nuwun menika sampun nyumbang kula wonten mriki. Oh nggih Mas Arif nggih wakil rakyat nggih. Niki Pak Lurah Sumber wakil Pak Lurah Sumber niki nggih. Sugeng rawuh. Pak Joto. Oh, Bendang Pak damel Joto. badhe nanggap mangke nggih. Amin, perkenalan. amin, Lurah amin. Sumber niku sing kota lho, kota Siap. Pertamina Nggih. nggih. Pak Joto. Disekseni danyang kene lho. Nggih. Pun Matur nuwun dirasani. sanget. Kula badhe nderekaken belajar nggih menika bawa Injih. caping gunung. Oh, caping gunung. Mboten kopi jahe nggih. Mboten caping Oh, gunung, Pak. kados ngaten. Nggih, pun monggo. Ya, Caping gunung. Nggih bek caping gunung tempat kopi jahe beneran menapa nggih. Nggih. Dindinge Pak, didindinge nggih. Nyat enak Pak kopi jahe hawane ngaten iki enak. Enak kopi jahe nggih. Nggih. Dirasake, kedah dimatke nggih, mengke gendinge niku dimat-matke nggih. Nggih. Monggo Mas. Nggih. Saben bengi Oke. nyawang konang. Ya. Breng. Ya. Nuwun sewu lho, Mbok. Iki Piye? nek mami tak jengleng kok ketingale rada sarungan. Engko nek ucul lah ambiar Mboten napa-napa, Mbak. sakabehane. Eh, sarungane malah praktis loh. Kula kok wis praktis. Wala. Kari nyincing ya. Yen memajang mung karo janur kuning. Ya. Breng.
godok wagu aku rawani. Piai sepuh nek pomo tak jengkeng ndak rontok kabeh ah. Nek karo Pak, lah nek karo Pak Joko piye wani apa ora? Nek karo Pak Joko. Halah nek ketinggalan jenengan iku lah. Piye? Nek karo Pak Joko wani ora? Ngono ya. Siap berarti. Siap nyengkleng Pak Joko. Siap mawon. Nek siap ya ayo. Nak kinten-kinten jenengan siap napa mboten? Walah ya siap toh. Siap. Kembang wae waton gunung. Ya. Alah. Kok alum meneh Mas? Kok kalem dah. Sing Pacitan sigra Mas. Yo. Sarui Asik. Pak Joko Nggih, nggih. Ya. Dik. Wah iya. Kok kurang keras. Panjake iki piye tah kendange iki tah. katone sepuh ning kok yo isih galak ae lho. Salah fokus kali mirsani Mbak Dewi niki lho. Oh ngono ya. Oke. Panjake iki lho, panjake kendang kurang sigra. Yuk. Piye Mas? panas tiang Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jame-jamesan, jame-pet-pet. Ayo. Moh piye Dik? Ya, Mas Joko moh Dik. Ayo. damel parekan mboten Pak niki. Hah, parian nggih saged. Ayo parian yo. Piye Mas? Iya, sabar ya. Pak Joko kon bareng. Halah, rontok kabeh Mas Rontok wis. kok. Saake wis tuwa ya iki lho. Ya. Moga parian. Mangan kupat Mangan kupat. janure tuwa Janure tuwa. sing sregep salat munggah suwarga. Amin. Ah, Wah. Cocok karo busanane. cocok. Cocok. Sarungan Pak Mas. Haji ya. Pak anu badhe Pak parian. Haji. Mboten susah lho. Ayo Pak Joko. Walah kula masake tejek enom kok. Nek jodoh kan wis Pak Haji. Pun ya. Varian meleh, monggo. Ayo. Kula nggih jane Panas udan tak kira me parian meneh lho ya. udan panas aling-aling caping gunung. Wah. Nadyan wadon sarta Jangono Lanjut langgam caping gunung. minumane banyu juang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadhah dene ora janji ilang saiki apa
Capek gunung. Jane iki rasa kesusu, Mbah. Mosok yo koyo wong gudak-gudakan. Napa benjing jenengan? Beten. Pripun? Pak Lurah niku teng ngajeng daleme ngajeng niki. Mungkin Nggih. munggah Ajeng. panggung. Mungkin. Kula kuwalat nek mboten Pak Lurah munggah Oh, panggung. kados Siap. ngoten. Pak Nggih. Muradi nggih, Pak Nggih. Muradi Pak Lurah kedah munggah panggung. Oke. Sing duwe punya wilayah. Top. Ajeng. Daleme Pak Lurah sing glondonge kathah niku lho, Nggih. Kajenge kathah niku Pak Lurah, Sip. Pak Muradi. Ajeng. Aten kersanipun minggah. Nggih, mangke. Oke. Dipun lajengaken rumiyin nggih, ditelaske rumiyin. Lanjut. Lanjut. Syukur bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang Yuk ditarik yuk. padha lara lapo hey Asik. Dek jaman terjuang jur kelingan anak-anak tak openi nek saiki ana nate Wah. syukur Yuk. bisa ngawang keturutan dadi raja ora ilang ora padha lara apa Asik. Oi. Matur nuwun. Nun Matur sewu sembah nek nuwun. saged Mbak Libu nek mboten saged anu kopi jahe nggih. Niku nek Senin kula kan niku podang kuning. Oke. Podang kuning nggih. Jane ora kaya kopi jahe. Tak sawer sinten sing saged Jane iki. nggih kopi jahe nggih saged, podang kuning nggih Oh, lah, saged. nggih, pun. Napa nek kersa ditayubke? Kopi jahe riyen nggih. Kopi jahe riyen. tak tambahi nggih. Nggih. Jenengan sampun, Pak. Alah pun mboten usah, Pak, mboten usah, Pak. Mboten usah, Pak. Alah, alah, alah. Kopi jahe. Matur sembah nuwun. Matur suwun, Pak. Joko. Nah, iki. Ngancani Pak Joko to. Wong teguti-buti tetep karo Pripun, pripun? ana Pak Joto mesti ana Pak Joko. Ya. Pak Cahyo Kuntadi niku udan deres tak tunggoni. Kados Pak ngeten. Sigit hari tak tunggoni teng pundi. Nggih. Luar biasa Pak jenengan. Tekan Nggih. Bojonegoro tak Top, pilih. nggih. top. Ah, Nggih. Oke pun Pak Joko mboten napa-napa. Kopi jahe. Kalau tak penutupan pakai gubuk asmoro Oh, kados Oke. ngeten. Oke. Nggih, monggo. Niki wonten tembangipun kopi Kopi jahe. jahe. Mungkin Monggo dipidangetaken nggih. Oke, dereng Pak Lurah barang, nggih. Nggih. Ora ketang panene ora patek apik tapi tetep
diseneng-senengke mawon nggih. Oke, hiburan. Daripada mungkin mboten susah ampun nggih. Nah, nggih. Diseneng-senengke. Los. Lari rapanen susah gampang nggih. Bahagia pokoknya. Ya. Nggih, Dianggep iki wae panen ngoten mawon. setengah gendeng nggih. Nggih, setengah gendeng. Kopi jahe metoke wonten podang kuning ngoten gathuk nggih. Nggih. Nek pamirah gathuk ya digathuk-gathukno wae pokoknya. Jos. Heeh. Kalih PR Mbak Limbuk, PR rondo gantungan nggih. Oke. Rondo gantungan kalih niku wau napa sing ngremi sapa? Tali Tresno. Oke, nggih. Kudu bisa mungkin nek Pak Lurah niki manganan sedekah bumi. Tali Tresno kudu kula pinangkani. sapal, Siap. nggih. Oh, mungkin kula telepon jenengan. Siap. nggih. Ya, Oh, siap. ayo. ya. Sewangga. Pinju di mata kagem Pandeman. Wayang kulit sedaya kemawon. Oke. Ayo go. Wancine wis sorok surya sisih wetan padang rembulane wis tatarik anu roti senangane ati wong-wong ing Karang Pradesan padha sonjo Ono warung kopi. Ning warunge Mbak Ngat ngomong ngobrol tanpa guna ora mikir Sesuk ora blonjo. senadyan Kopi kopi sacingkir, bisa nanging bisa bisa kanggo gawe padang pikir. yen ora ngombe sak sore katone awake Nglentere. wis misuwur kopi jahe rasa enak uga lan magleke anggawe marem ning ati wong kang padha ngombe kopi jahe esuk awan ning omah wis ora kerasan Keluyuran anggone isih tak sayang. Asik. Ubang mikir adil goleki. Oi. ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman Eman yen nganti liya kang nyayang kliyang-kliyang tak rene mencelak ning bapak kekancangan tak rene saka kadoan sarwi ngoceh dheweke ngalih Hop. tak suwun Bojo ngeceh podang kuning gawe anggawe pikirku kuping Seret ireng tak tak sawon suwun katon katon manise. ibu bunga yen aku dadi Hey. duwe ora gampang
Nggih niku kula tak gubuk asmara tak bawa mawon nggih. Bawa Terus kate. gubuk asmara. Oke. Nggih. Kesanipun mengke nanggap nek sedekah bumi. Siap. Oh, nggih Nggih Pak Joto niku Pak Lurah Sumber niku. Nggih. Wis diborong dhewe bengi iki pokoke. Ya tintingane ya. Heeh. Ningkar nyingkur Swantune kok sae ngeten le, Pak. Lah iya. Pak. wiwitane nyingkar nyingkur Lae bojone sing duwe. lingsem yen kemutan lelampahan kang kawuri tresna tulus nadyan ingku buk asmara Jah luar biasa tenan. sampun nggih Matur nuwun, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Ditibake langgame gubuk. Gubuk asmara. Anjing. Yen liwat aku kelingan Gubuk kae biyen tak geleren ning cagak batu lisan warna abang tondo isih rawan Aduh mas jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo andum tresna tanpa bantal tanpa kloso buat apa taman asmara gubuk kae nyimpan mati Asik. wis biyen tumako saiki gubuk kae kae kebak cerita wayang wengi nganti gagah rina Oh. so ambekan Mbok Limbu Dalem. tak ndani iki nek pomo aku latihan ki wis lomba ki ibarat kata ki balapan Oh. 11 12 antara kono sing menang atau aku sing menang ora apa-apa nggih Yuk. catetan sajroning ati sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa garwa mergo leren ning gubuk asmara alamat Yo. Asik-asik. ganjel to Oh. yen liwat
jane gawe. Meruntus tenan. Meruntus sungguh. Kerasa penak. Olahraga, Pak. Olahraga. Kaget. Bar iki Pak Lurah, Pak nggih. Nggih Pak Lurah, Pak Oke, siap. Muradi, nggih Ditutuk ditibali. niriyen. Nggih. Nah, ditutuk niriyen. Satu. Yo! Yo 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 datang Tur saya berarti aku kowe dadi garwa. Masalah ning gubuk asmara. Wah, Pak Lurah. monggo Pak Lurah. Monggo dipun Katuran kembali nggih. nggih, Kula nggih. teri Ora ketene glondong siji, Mas. Nggih. Pak Alah, Lurah. lho. Tasih lenggah to? Tasih Monggo, teduk. Daleme cedak niki mawon kok. Teduk. Tapi Mbak Kesi sampun sare derek Nggih. nyae. Monggo Pak Lurah, Pak Lurah. Ayo. Tasih lenggah napa mboten? Ayo. Monggo Pak Lurah. Monggo Pak Lurah pundi nggih? Nah. Boten enten. Oke. Oke, nggih. Mbak Enggar jumeneng mawon, Mbak Enggar. Yo. Ayo. Tuk tuk. Oke, ya saiki nanjake musike. Wah. Oke, siap. Sing bundang langsung seneng ya. Iya, enten pamundutan apa mboten? Bebas mawon musik, yo sing gayeng apa? Kersa napa, Bu? Musik? Mangku Purel. Waduh. Oke, siap. Oke, siap. Jane sing nyanyi Mbak Niken to? Nggih to? Nggih. Ayo berarti dikancani no karo Mbak Enggar. Ya. Saiki ya. Mangku Purel karo Mbak Enggar ya. Gayane sing gampang kuwi Mangku Purel. Ya. Yo masuk wayangan Mangku Purel. Ora apa-apa. Los. Karep los pokoknya. Mangku Sumaji ya. Oke. Lagu selanjutnya ya Mangku Purel monggo Mas Tris. Oke. Ayo Mas Aryo. Kayang-kayangnya yo Mbak Enggar. Tumplak. Mbak Enggar fit Mbak Niken. Yuk. Ya. Curing. Tayub los yuk.